Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas banget ya. Ora ganggu. Bentar. Rotake kan mompa sih. Sawang tok terus. Sing ditokno ranang gage belajar. Ngene iki rusak nganggur kok nanti salahnya sapa? Orang gage belajar kok nek rusak jadi rusak. Dandane. Sing ora duwe pengen duwe wis duwe sak penake udel. Ana kesempatan belajar ora gelem belajar. Wong senengane ngrepoti wong. Aja ngger ya, wis waya belajar ya belajar. Biar nek porai pirang wulan ramune ngapain mune kok Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun Gusti. Kena nggo ngontan iki kan. Lobang jembar ya toh. Elek-elek ngene lho. Enak sih. Sayangnya yang ditukono orang kaki belajar. Pengennya nunuti terus piye? Sing ora duwe pengen iso, duwe ra gelem belajar, terus piye jar. Ngene-ngene lah. Keren. Dan sengger. Kita ke dhuwure kaya apa dhuwure kaya apa karwan ngelotok pisan kok kelotokane nek kaya ya sabar trayo manungsa iki ana sing mana ngarane pleh ya ibaratnya duwe iki ya belajar ben iso kaya liyane ono karepku ya tapi wis duwe belajar iki angel wis ya nilai sendiri lah. Aku njaluk bantuane netizen untuk menilai. Menurutmu piye? Duwe tapi ra gelem belajar. Engko nek rusak jarene rusak. Apa njaluk didol neh.
cari poe enak era kaprah pemodingo ngonten-ngonten joget tengah dijukuk jawembar joget tengah tak jukuk di kamar kena gulung-gulung gane malika ya kena gulung-gulung gane kamarnya empuk ben ora rusak ngono mobil rusak nganggur panggone sempit dalek dicopot ngono jembar omong ngontan-ngontane wis arek ngelari kasur gelimbungan nggawa kompor nggawa LPG masak ngendi ngono ben nganggo ceri ben ya ora rewel sok bar panen nono iso malekno nama 2 juta ya jere aku takok ini jere 2 juta jelas ngontane panen sik aku widane mesene cek penak cuman modele elek ngono tok lho elek wonge ya elek cerine ya elek tapi mesinnya penak ora rewel menggel cuacane gak poin gara-gara sebarudan ora aneh model iki piye ya semua iki sumuk loru mengene mangan sing akeh ngombe sing akeh fisik terutama ndelama nafas diatur gitu kuncine wong sehat iki napas nek iso nganggo irung pelan ae nyedot napas mengeluarkan napas nek iso malah lebih pelan lagi nyedotnya pelan ngetoknya pelan sinau napas timbang sinau fisik mending sinau napas untuk selamanya sampai tua tapi nek fisik tua sithik wis tau tapi nek napas syukur-syukur langsung napas mengelola energi luar biasa napas wong muring-muring ya napase banter napase digawe kendho ya gak muring-muring contone napas mau muring-muring napase dikendhokno napas kita turunkan wes otomatis nggak bakalan marah lagi guys kuncinya daripada fisik ini lah fisik kita sithik kalah lan napas sampai tunu berarti panggah ije apa yes napas sih sembarang kena tinggal apa kena tinggal obat menek turu napas nganggo irung harus pakai hidung jangan pakai mulut nek pakai mulut gorokane garing timbule gak pinuk lah ning awakmu nganggo irung iso tangi turu ki enak wis panas orang cari wis daripada engko videone kedawan terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.